Assalamualaikum, selamat pagi dulu. Bang Dul mau cerita sedikit-sedikit tentang perjalanan Bang Dul waktu muda sampai berkeluarga. Pertama-tama Bang Dul awet cilik wis nyambut gawe kelas 3 SD bolo. Karangane ora duwe bantu wong tuwa. Kerja wis kelas 3 SD bolo aku bolo. Kelas 3 SD kerja ngusungi boto saka 55. Nang kampung Demak kono. Cerita kelas 2 SD bali sekolah. Mangkat ngusung boto, bali sekolah, mangkat ngusung boto. Mergo anake wong ra duwean ya piye carane pengen iso jajah. Tiap balik sekolah seminggu untuk bayaran 2.000 setengah wis alhamdulillah senenge banget. Karena aku mongso anak ora duwe ya ikhtiar lah. Apa sing wis dibangkake wong karang anak ora duwe. Balik sekolah ngono kuwi langsung mangkat. Dari sekolah langsung mangkat. Saya duit saiki ra ono ajine bolo. Jaman biyen gampangane apa jenenge duit 50 rupiah ngono kuwi jaman sekolah SD wis entuk sembarangan. Saiki 100.000 sak dhewe teh. Kata awake reng jepurang weh ngenes bolo ngomong soane ora duwe piye carane pengen iso duwe ya kuwi kerja keras. Kelas 3 SD kerja bantu wong tuwa. Berarti kelas SMP bagol metu sepenting adine iso apa sekolah SMA iso golek apa gawean pabrik lah minimale lah bantu wong tuwa gawe botong ngusung botong sithik diboboke sebelum itu apa sing dipengin. Zaman saiki penak Pak iso Pak duit 10.000 saiki sanggo sekolah 11.000. Biyen sing kelahiran 90-an aku sanggo SMP sanggo 500 ngepit ada 10 kilo lebih lah. Udah no kae bali rasa foto mbek kakangku ponakan saiki kakange dadi sopir. Pak cilikane Mas Deles menes sekarang rumong soane ora dinyek karo tangga-tanggane dinyek karo kanca-kancane langsung foto nek tanggaku bosku. Aku cilik aku disenengi wong bos lho. Pak sergen ati kongkon apa emang botol terus ibuku melu ngusung botol terus gamane kepengen tuku apa kon nyelengi dikandani calengi pengen tuku apa
boto lambat tahun bisa nggawe boto, nyetak boto terus bapakku mane proyek lho. Wah, kerja proyek yo cukup lingkungan. Bapakku tak aku wis iso carane gawe ngulon boto, bapakku tak melu aku gantian tak belajar. Iso ya alhamdulillah. Kayak dalan rezekine dibuka karo Gusti Allah. Bapak melu gawe boto, alhamdulillah pengen tuku gledekan, ala-alaan. Iso tuku alhamdulillah ra ketang utang, sepenting yo ikhtiar. Wale putusanku ki aku sebagai anak lanang yo gamane wajib lah bantu wong tua. Aku sekolah lulusan SD gak masalah. Sebenarnya adik-adikku wedok-wedok itu sekolah SMA kerja nyambut BKB. Kerja apa wae bolo tak lakoni. Ya gawe foto, ya malu motor truk lembur tekan bengi. Tetep kerjane jo keras pokoknya. Nah, ketika lembur tekan bengi nggih boto jam 12 lagi bali. Ngobar subuh mangkoan. Sepenting rasa gengsi, sepenting halal. Rasa gengsi mbet gawe apa rasa gengsi. Soale nek gede ngrasake bolo wong rumah tangga wis ngene. Apa-apa saiki jaman saiki apa-apa ya. Kerja mbek bapakku kuwi iso tuku gledekan. Wis kerja keras mati mbek bapakku kerja keras. Iso tuku gledekan. Terus iso bangun omah. Agak ala-alaan lah sebenarnya kalau dipanggil. Nanti di gamane dinyak lah karo tanggane. Wah, cah nama kerja boto. Boto gengsi ireng go Pak Kabeh. Namah tuh ora gengsi ora isin. Penting ora maling. Wong sing maling do konangane ora isin kok. Awake dhewe gawe halal. Ngapain isin? Sama mah kripik-kripik meneh. Wah, aku pengen tuku Honda. Kandhane bapak dikumpulke njaluk duit. Tuku Honda, alhamdulillah. Wah, pambut gawe bang dolar cilik kendeng wis